Wilujeng pepanggihan Sutrisno Budaya, pripun kabaripun? Mugi-mugi tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Ditambah utangnya delunas. Ing kelodaan dalu menika lebet mosaken cerita cekak kanthi rairaan negara angka kaserat dening Wina Bojonegoro. Kapedhek saking kulawarti panyebar semangat nomor 3 setunggal Agustus tahun 2016. Majalah enggal saking panyebar semangat. Monggo Sutrisno Budaya sugeng midhangetaken. Yon, kowe gelem nampa saweneh wewadi? Pitakon iku ndak kirimake kadidene weling strom ndungkap tengah wengi. Nalika kutha wis malih dadi abyore lampu-lampu kang gumantung ing sak ngisore langit peteng. Yon, ora enggal wangsulan. Aku ngerti, dheweke mesti lagi maca apa ta apa. Utawa lagi nulisik kabar ngenani saweneh perkara. Sak jam sak banjure wangsulane Yon teko. Muga-muga rahasia A1. Aku aweh adaran ringkes. Dudu wewadi ngenani sambung tresnane saweneh pejabat karo penyanyi dangdut. Uga dudu cerita ngenani emas kang miturut gothek sinimpen ing brankas negara manca. Wewadi iki banget luwih prasaja. Lan mergo kuwi malah luwih mbebayani. Bakal ndak critakake sesuk, ndak tulis ngono. Ing warung kopi kang ngadep kementerian. Esuke udan gerceh. Kamangka wulan Juni wis kawiwitan. Lan aku dudu sapardi. Aku lan dheweke lungguh cedhak cendela. Saka kene katon saweneh gedhong kementerian sundul langit kanthi kaca-kaca biru kang mantulake mega. Wong-wong mlebu metu gedhong iku kanthi jangkah rikat. Padha nggawa map, HP, lan praopan kang wis dilatih amrih ora nuduhake apa wae. Lambe kinunci rapet. Ing meja sisihku wong lanang loro kanthi setelan jas lagi rembukan lirih-lirih. Kala-kala padha gemuyu. Embuh apa kang diguyu? Wedange teka. Aroma Arabica ngebaki ruangan. Aku nuding pernah gedhong kementerian. Ing kono, mbok menawa si menteri lagi napa dawuh? Yon gumuyu lirih. Dawuh saka sapa? Presiden. Aku gedek. Saka raja. Raja. Raja tanpa makutha. Ing negara modern, para raja wis ora perlu lungguh ing dampar kencana. Cukup lungguh ing ruang rapat. Menganggo jas rega larang. Jenenge cinathet ing pasar saham. Kratone Bawera. Bawahi bank-bank, pelabuhan, tambang, alas. Para raja ing negara modern ora mbutuhake prajurit. Cukup layang kekancingan, kontrak, tanda tangan, lan panggilan telepon. Aku ngentok-entok rembukan iku. Buka alas kuwi pirang hektar? Sak bisane. Kanggo apa e? Tebu, sawit, apa wae? Pokok bisa tukul dadi angka. Angka? Aku kerep gagas Yon. Yen negara iki diperintah dening angka. Angka pertumbuhan, angka investasi, angka ekspor, angka bebaten, kabeh angka. Saengga selet suwe manungsa kelangan jeneng.
Ing pelaporan resmi, alas wis ora diarani alas, nanging kawasan produksi. Kali diarani sumber daya. Wong adat wis ora dianggep manungsa, mung perangane tatanan sosial. Kabeh diarani nganggo sebutan kang ndadekake awake dhewe gampang kegiwang. Ing gedhong iku yon, wong-wong lagi padha ngrembug saweneh pulo ijo. Adoh ing wetan, ewon kilometer saka meja-meja rapat kuwi. Alas gumelar kaya kitab kuno kang durung nate diwaca. Wit-witan sundul mega, ngungkuli dhuwure gedhong nyakar langit ngendi wae. Oyot-oyote nulisake sejarah wiwit adoh sadurunge republik iki lair. Ing kono kasuari lembean kaya Pragawati, cendrawasih jejogetan tanpa rasa kuatir. Pedhot nebo saben esuk kaya pandonga kang dibisikake dening lambene wong adat. Yon diruput wedange kang katon wiwit adem. Banjur teka swara mesin. Wiwitane mung gembrenggang lirih, banjur sangsaya rame kaya mek ewu-ewu dinosaurus lagi berung jerit bebarengan. Graji, bulldozer, traktor, eskavator. Wesi-wesi kuwi lumaku kaya tentara baris. Sauwit rubuh, banjur 10, banjur 100, 1000. Lan saben wit siji rubuh ana kang katut tanpa kecathet ing laporan. Susuh, kenangan, ceritane leluhur. Arane wit-witan kang mung diapali para sepuh. Mbok menawa uga impen. Sapa kang ngitung lan nyatheti impen kang katut rubuh bebarengan karo rubuhe wit kang umure wis atusan taun? Ora ana. Jalaran impen ora mlebu neraca. Mendung sangsaya kandel. Embuh hawane pancen lagi teles. Apa kanthi sesideman nguping obrolanku karo Yon kang jalari melu ternyuh. Udan wiwit tumurun. Yon mandeng udan ing jaba cendela. Aku nate maca paneliten. Kandhane sajak ngati-ati. Para ilmuwan ngarani alas ing wetan kono kadidene benteng pungkasan kanggo njaga maneka warna sato kewan lan tanem tuwuh ing alam donya. Aku mantuk donya ngungun marang alas kaya wong ngalembana lan ngajeni lukisan larang ing museum. Jurnal digawe, sarasehan digelar kanggo memuji lan mahargya kekayaan hayatine. Pranyata pangalembana ora luwih kuat tinimbang suarane mesin. Awake dhewe iki aneh, ujare Yon. Donya ngarani warisan umat manungsa, malah awake dhewe ngarani lahan kosong. Aku mandeng cangkir wedang kang wiwit adem. Seleraku marang kopi dadak ilang. Mbok menawa pancen mangkono carane bangsa yen arep kelangan. Ora nganggo jebluke bom, ora karana perang. Malah kanthi lon-lonan, gunakake stempel, tanda tangan. Banjur peratelan-peratelan resmi kang yen dirungokake kaya mlebu nalar. Pidato kang makantar-kantar lan para ketiplak kang gawekake map lan kaya-kaya wong bisa ngucap siapa. Wayah sore aku kelingan guru ing saweneh kampung Mencil. Aku ketemu dheweke sawetara taun kepungkur. Sekolahe dibangun saka kayu lan payone padha bolong ing pirang-pirang panggonan. Bukune winates banget. Nanging para murid tansah teka kanthi surat mripat kang nuduhake gedene pangarep-arep. Sekolah lan guru iku katon padha lumrah, tuwa. Nanging agawe meri yen ndeleng semangate kang makantar-kantar. Bocah-bocah mau maca sinambi ngrungokake oceh manuk. Ngitung sinambi nyawang kali kang tansah milih. Nalika saweneh perusahaan kang ngomersialake banyu teka, sekolahan kuwi ora langsung ilang. Kang luwih dhisik ilang ya kuwi alas. Banjur kali. Banjur dalan-dalan kampung kang ambane mung sak delamaan.
kang dipecaki bocah-bocah saben dina. Ilang kagiles kendaraan gede, banjur owah dadi juglangan, banjur mbako siji keluarga boyongan. Ana kang menyang kutha, ana kang lunga buruh, lan uga ana kang ilang saka catetan. Embuh menyang endi parane. Sakwijining dina, sekolahan kuwi suwung. Ora ana murid babar pisan. Kamangka iku ora ngepasi dina libur. Ora ana murid, ora ana guyu. Suarane bocah ngejrak aksara ya ilang. Kang isih ana mung papan tulis ngadhep bangku lan kursi kosong. Apa ana kang bisa ditindakake awake dhewe? Pitakone Yon. Aku mesem pait. Pitakon iku tansah kasep tekane, kaya damkar kang lagi teka nalika kabeh wis ludes dadi awu. Awake dhewe bisa nulis, awake dhewe bisa muring-muring, awake dhewe bisa gawe unggahan ing media sosial. Yon guyu cemplang. Aku lan dheweke ngerti kabeh wangsulan iku. Lan ngerti sepira ringkihe pangaribawa saka kang bisa ditindakake karo dheweke. Ing ngarepe dhuwit kang kuwagang mindhahake gunung. Pambengoke wong kepengin ngamuk mung keprungu kaya suarane jingklong ing tengah abyore lampu. Nanging manungsa panggah kudu nyuwara. Ora merga swara kuwi bakal ngowahi donya. Menawa mung merga karepen donya ngerti yen ana kang durung trima pasrah, ana kang terus bengok, isih ana kang ora waleh-waleh bengokake swara-swara kang disumpet. Bengine teka, lampu-lampu kutha sumunar baka siji. Gedhong kementerian ing sabrang dalan isih katon gagah lan panggah magrong-magrong. Kaya ora nate ana kedadian apa-apa. Kaya ora ana wit-witan rubuh. Kaya ora ana kali dadi butek. Bocah-bocah kang kelangan sekolahan mung dongeng. Tluluk menawa manuk kasuari wis padha kelangan omah. Diarani gedhek-gedhekake perkara. Para dene ing ruang-ruang kang hawane digawe adem. Wong-wong liyane lagi ngitung pira untunge, nyatheti saham, mriksa bebaten. Lan ing gulune wong-wong iku ana ketek iline getih. Getih kang luwih ireng tinimbang jantunge. Aku lan Yon ninggalake warung kopi. Nalika udane wis terang, dalan mantulake sorote lampu-lampu kutha. Endah banget. Kaya akeh bab liyane ing negara iki kang katon endah yen sinawang saka kadohan. Sadurunge pepisahan, Yon takon, "Dadi wewadi cilik kang kok karepake wingi sak temene apa?" Aku nggulati langit kang dedet, unjal ambekan. "Negara iki bakal ilang," ujarku ngrantes. "Ilang? 2030. Gelis temen kuwi. Mbok menawa luwih cepet. Negara iki lagi kaladuk jireh kanggo ngakoni menawa urip luwih bejaji tinimbang angka." Yon ora kemecap. Angin wengi tumiyup saka sisih wetan, jroning sumilire. Aku kaya krungu swara kang banget adoh. Panjerite wit-witan rubuh. Panggruguhe kali kang butek. Pangrintihe bocah-bocah kang kelangan dina tembe. Ciap kasuari kang kelangan dalane mulih. Lan mbok menawa yen dirungokake kanthi tumemen, iku kabeh wujud suarane bumi kang lagi nangis. Panjerit saka wetan. Pangrerepa kang ora mlebu grafik statistik. Panjerit kang ora cinathet ing laporan pembangunan. Pangrintih kang terus keprungu. Senajan to nalika wong sak negara padha pilih nutupi kuping. "Yon," aku njenggirat nalika lagi nyabrang dalan. Dumadakan Yon sempoyongan. Sakweneh mobil pickup Muhammad semen nabrak dheweke saka sisih tengen. Waktu kuwi aku mung jegrek kaku kaya watu. Awakku dadi watu. Cutel.